Kancil tak cekai podo melayu kabeh. Woi lah, iki ono gondo arum opoi. Saja ono satria ingkang lagi lumaksana coba tak terlukani. Thank you.
Kekasihku bali takon sapa kang dadi arep kowe takon karo aku ingkang bau reksana alas kene jenengku Singa Bermara ana kawan ana buri kuwi jenenge sapa wong lagi pisanan ketemu kok mlira. Oh, ngelirok piye wong pancen kira ngene kok ngelirok. Sabar, sabar, sabar. Sabar. Jenenge wong ora ngerti ya sok ngono kuwi. Wah, kok. Wong ngono kaya bagus-bagus wong padha mrono sing ngono kok. Jenengku Gareng. Kowe Gareng, ya. Sing dhuwur kaya unta kuwi sapa? Lah, arep tenang. Lagi pisanan ketemu suaranya wis ora kepenak. Aku Petruk. Kowe Petruk ya. Para nyapa. Sing mburi dhewe mripate sak taplak meja kuwi sapa? Ora duwe jeneng. Ora duwe jeneng aku. Gong, aja ngono ki to, Gong. Wong srawunge aja pilih-pilih, ngono. Ora ngomongke manungsa. Kabeh manungsa kan cipta dening Gusti iki wajib diserawung. Halah. Pilih serawung kok serawung karo macan. Ora urung nek luwe goleki mesti. Asalamu dhewe wae kowe dadak aku. Ora urung nek luwe goleki kowe galeng niku wae pundi. Cepet-cepet pangan sak anak bojomu. Kowe bayang ya ngono to. Apa? Anak lu mulai Petruk niko daleme pundi? Cepet-cepet pangan sak anak bojomu bareng aku ora ketemu wong alamatku tak dhelike ya. Apa ya alah kandhane ya. Abone takon ning warung-warung kita. Ora bakal mudeng. Bagong niko mae pundi? Wah jenengmu Bagong. Lho kok lho ning aku dhewe lho. Aku dhewe ora sadar. Ora urung kok ya dipangan wong sak rombongan kok. Syarat dulu. Duwe karep kang kepiye dene kene nyekat marang lakuku. Ora sajan wae, Gus. Wis pirang-pirang dina aku ora entuk pangan. Aku jaluk kancamu siji wae bakal tak tatak cara mongso. Piye?
Kowe duwe ta, Mas? Iya, aku njaluk kancamu siji wae bakal tak pangan. Enak banget karamu ya. Nek pengen mangan dulu kancaku sing cilik iki. Kuwi enak iwake kemripik. Wah, wong edan. Tanggane tawak-tawake ora. Aku ora seneng. Dagingnya ora enak. Heh, apa kancaku sing dhuwur iki? Kuwi wae bayar kuwi. Aku ora doyan. Wah. Bocah edan. Tanggane tawak-tawake. Aku ora seneng kancamu kabeh. Lah terus aku pilih kowe wae. Piye? Kuwi mangan aku. Iya, ora sudi. Pilih pisanan nang pilih macan. Pilih ki rondo, ayu, lawen. Kuwi barang, Gus. Kowe bisa tinimbang mateni kancaku. Luwe becik aku panganan wae isar dulu. Nyawamu mok enteng ti. Lakon diak gerak limpamu. Thank you.
Sunyoni Gondoyo Nidri Sunyo Purnomo Sasi. Kegek uken uken sak duri me ngopor dule lah kok malah kodol kepelayu apa api ya pak dorogi pakan macan pak wah iya mo dorogi gondong macan biye mo tapi ya pak dule petro kaki kaki darahmu Dule, tulungane kowe sing sentosa dhewe. Dadi daramu tulungono. Oh, dadi nek ana kuranane Ndara, aku ben dienggo tanduk macan ngono apa iki? Mungkin mikir nggo nalar to, Pak. Ora coba saiki ngene wae, upamane. Ndara Permadi iki mengko nganti awake dhewe sowan negara Ngamarta konangan lawan para punden Pandhawa kamangka Pandhawa sing paling galak dhewe iki sing paling medeni iki Raden Bratasena saiki coba aku tak ganti Raden Bratasena coba kepiye marwan sowan Semarigi, oke pulau. Darah mau permadar nanti. Wonten aras dipangan macan. Orang mau tututi. Wonten iso mlayu. Beda iki. Wong wis tuwa, orang di tatanan jadi pamong pamong opo. Bocah jadi mati. Semar nopo pakuman. Oleh ngebagor semar cemplungnya bagor tangan ini sorbur hikum nih kali padaknya gambar disebar anak aku pilih, aku pilih iki yang ngeluh dingkan karen ini oke, pulang darah darah mau permadana ngendi gua terngalas dipangan macan orang mau tututi apa tuh sama lagi kok iki yang ngeluh bocah jadi mati, garing nopo pakuman boleh nopo pecan semprong, kayak ngerok bubule garing wala yuk gulung kok gulung apa kukus banyak ini iki yang ngono, bagong ini mau dilakukan bagong ini, gih pulau darahmu permadana nanti tengalas paman macan orang mau tututi ayah ngelakon pulau dewa raja tau tututi wong liya iki bagong nopo pau kuman rakono iki bagong nopo pau kuman bucah jodi mati guleknya bagong bagong dikul bagong nopo pau kuman guleknya semprong pecahan semprong bongerong guleknya damen bagong dikeropok cak ini gini dulu cak ini gini rengok jalan reng cak ini gini umpanan ini ya umpanan bapak semar dikun garing dikerok aku dikeropok nah terus ini ngapa aku meminggat lho piye ta kuwi minggat piye ta upamane ya upamane aku dadi ndara Werkudara gawe Warsila Petro iki Surawang kok Awang utama kok Surawang Petro iki ndara mung permadya nang endi iki ngopo ta ora wangun Halo piye ta kuwi upama kok ora rasane demi tembung upama kuwi sak jeke urip ora bakal lakon. Oh, titenono. Minggat tabrak kebut biar. Dole wis aja padha rejekan. Gage, Petro, darahmu turu ngono.
aku wong tuh orang bisa ngomong-ngomong. Tapi terus dalam itu lumayan terus. Biaya yuk. Aku ki le ngelakuin pendowo kyo. Kusoran gue man, ini aku ki tenop yang menang daraku. Wis ngene wae. Kagaren apa? Padatan aku ben kendel. Aku kudu gatel. Engko nek aku gatel, aku kendel, aku wani ngedan. Ora ora aku wani karo mancan. Ngono ta? Iya, dadi. Dadi golekno wit kemadok ning alas iki golek ono. Apa boleh-boleh nang sawahku? Aku ora peduli gatel. Oh iya, tak goleki. Wit kemadok. Iya. Paku gelem. Piye? Paku gelem. Gelem. Kemadok paku. Truk apa kok? Nek kemadok ta enak. Nek rawe ya enak. Rawe ra gatel ya kok. Alah dibuka ngisik rasa cerewet. Aku ngeru sak ombyo kok. Rawe iki ra gatel ya kok. Alah. Rasa cerewet dibuktekke sik. Wis. Tempo 5 menit. Ora ngandi balekke barange, balekke duwite. Dicoba sik. Piye tokong, aku kira wis kondo. Rawe iki ra gatel ya kok. Aku kon goleke kemadok kok malah entuk rawe. Rawe iki ra gatel ya, Gong. Aku ki wis kondo. Rawe iki ra gatel ya. Aku wis kondo. Aku kon goleke kemadok kok malah entuk. Alah, rasa cerewet ngisik ngono kok. Ya wis, nek pancen koyo ngono. Tak tututane ndoro kerati kang garek ewang-ewanganku. Ayo. Thank you.
Thank you.